tak de. Wes iki secara bodon ya yo. Batang rono sak rasane. Oh, kurang ekor itu mah dhewe. Orang yang itu. Cepet cari ke, yuk bro. Gak masalah, gak masalah. Bener tengah-tengah, yuk. Yuk, ayo. Tengah-tengah, kurang. Ayo, 1, 2, 3 STK ku yang dicintai Allah, ayo. Naik, naik, sabar, sabar. Oke. Nah, ini kurang alor, ini. Kurang alor, kurang alor. Dipasnya, dipasnya bolongan. Mas, buka be. Nah, oke. Sudah berdiri, tinggal duduk. Bener, tengah, ya, bos. Saya tidur, ada di doyang nulon, kurang jejak. Anak sinyater, anak sinyater. Monggo, monggo, monggo. STK ku. Sip, bro. Sampun ngadeg, monggo. Wes oke, wes ngono apik. Oke, lurus dhuwur. Wes. Oke. Wes saya dibebel. Sing nyekel cagak tengah jare dok dincot. Apa kelar? Gak apa-apa pancaten sak keneke, dicekel cagak dincot. Gelap ra? Wes sip. Yo iya. Oke. Tengah, dhuwur, lurus. Oke. Oke. Okay. Ya wis ngono nggih ndang dibebel. Wis ilange bebel, nggo gecik, botol lebane dijuki. Bebel. Dibebel. Bebel apa? Pasir. Iki apa malah gedamen iki, Bos? Iki kok nek kok gecik pecah, premu opo? Iya. Lemahe mbok kok. Piye? Lemahe mbok. Ya wis manut. Iya. Kok iki dhewe ya? Oke, oke. Anune ndi? Apa? Lemahe ndi, Dul? Di Pamudin penjalukmu wis tak laksanane. Bocah pecah tarone iki lho kabeh. Pemandangane kanggo sembahyang di lapangan Purworejo sudah siap. Tinggal ngomando sembahyang Idnya. Di kompak sak ranting kendara tadi buat sembahyang Idnya di lapangan Purworejo. Oke. Okay? Lah tuh gak nih kaya ngene tadi pemandangan. King ngabe sira diwirya, siap pasangan. Oke. Okay. Banyak di bos. Oke. Oke. Ya cukup ya. Oke. Okay.